wabarakatuh. Oke, insyaallah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli yawmin minal awani muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi jami'in khalihi min al-anbiya wal mursalin wal malaikati al-muqarrabin wa li jami'in tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jami'il alamin. Amin. Salihin wa salihin wa qul ala al-mujahidin khususan Nabi Hanifah wa Nabi Imam Syafi'i wa Nabi Nabi Hasan al-Syari wa Nabi Mansur al-Maturidi wa Imam al-Ghazali wa Imam Junayd al-Baghdadi wa Imam Junayd wa Imam Syamsul Qadir al-Jilani wa Rahman wa Ibn Syekh Hasan al-Syari wa Muhammad fi Indonesia Kubi wa jami'an syuyukh al-alim masyayikh al-masyayikh salim juda wa jami'an al-midaniya wa sallallahu alaihi wa sallam لجميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأحبابنا وأعماتنا وأخواننا وأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء والأموات ونخص خصوصا إلى جميع من حضر في مجلسنا هذا جماع مسجد بيت الإمام كعامة وإلى جميع المسلمين مستجد بطريقة falakinan dan terbahan dan susah menjadi dan sehat dan menyembuhkan. Karena khusus jami khairan muslimin jadi nabi Gaza wa Palestina fi Syria fi Sudan wa fi Aceh wa fi Sumatera wa fi Sumatera wa fi kulli makan wa zaman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sedaya jamaah Masjid Baitul Iman kang kula hormati, saderenge kita ngaos babagan masalah Isra Mi'raj, monggo kita nata niat rumiyin iki. Mangke kula sing maos, mangke jenengan wangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ahdura Dzikral Isra wal Mi'raj Kama nawa Salafunas sholih
wa biniyati ziyadatil iman wal taqwa wal mahabbah wal qurbi ilallahi ta'ala wa ila rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslafinas sholihin wa ala kulli niyatin sholihatin fi salamatin wa afiyatin fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallah. Sedaya jamaah Masjid Baitul Iman ingkang kawula hormati, sepeda kula saestu nyuwun pangapunten nggih Allah diaturaken inggih enten perubahan jam saestu niki kesalahan kula nggih. Terus kula pun kadung nyanggupi sing jengkol kula kinten niku Rabu malam Kamis. Dilalah jadwal Selasa malam Rabu. Kula salah pireng napa salah ingat akhirnya kula pun nyemayani yang sing mriki kula suwun Selasa malam Rabu akhirnya crash. Terus kula nyuwun badhe maghrib boten napa-napa. Waktune sedhik sing penting saged manfaat kangge sedaya. Para bapak para ibu ingkang kula hormati, Isra Mi'raj niku ngeten dene Quran nggih, ten dene Quran niku kan disebut ten dene surat Al-Isra ayat pertama niku wae sing kula waca niku. Niku sakjane namung dirasakan Isra mawon. Mi'raj ten dene surat itu niku ten dene surat An-Najm. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu syadidul quwa. Sampai ayat 12 atau 19. Nah, nek Isra Mi'raj sing sampun kita ngertos niku perjalanannya Kanjeng Nabi diperjalankan Allah boten karepe Nabi piyambak milai saking Masjidil Haram ten Mekah ngantos ten Masjidil Aqsa ten kene Palestina. Mangke saking Masjidil Aqsa minggah ten kene langit sab 1 2 3 4 5 6 7 sampai minggah malih ten kene Sidratul Muntaha. Makanya terkana jeniku inda sidratil muntaha. Dan tulisannya yang terwawasannya inda sidratil muntaha sampai sidratul muntaha. Maka mereka Nabi ningali beberapa ayat Allah dinuriyahu min ayatina, ningali pinten-pinten ayat Allah. Keadaan wong teng surga, keadaan wong sing teng neraka, mangsa lajeng ten Sidratul Muntaha pikantuk perintah sholat 5 waktu sing asale 50 waktu. Niku sing paling umum kita ngertos niku. Sing paling umum kita ngertos. Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj posisine mimpi napa sadar napa saestu perjalanan napa namung mimpi. Nah,
Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj mboten ping setunggal. Mboten ping setunggal. Setunggal riwayat mastani ping kalih. Sing setunggal niku lewat mimpi riyin. Nah, sing nomor pindho niku Isra Mi'raj sing saestu. Lho kok saged nggih Isra Mi'raj niku langsung kaget Kanjeng Nabi. Kados wahyu pertama Kanjeng Nabi itu kan sing kita semerati Nabi pikantuk wahyu pertama surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5 tenggene gua Hira umure Nabi pas sekawan dosa niku umumnya kita terus kan nonton. Padahal Nabi nampa wahyu pertama niku teng mimpi riyin. Seboten kaget. Makanya mimpi Nabi itu disebut ar-ru'yah as-shadiqah, mimpi sing tenanan. Nah kita kan mimpi kadang bunga tidur, mimpi kadang bayangnya piye-piye terus tembus tenggene mimpi. Kejadian wau siang mlebu nang mimpi, macam-macam isine mimpi kita. Tapi nek Nabi niku mimpi ru'yah shadiqah, bagian saka wahyu. Sehingga Nabi pertama nampani wahyu niku saking mimpi. Lajeng mangke teng Gua Hira pikantuk kontane. Isra Mi'raj nggih nonton. Awale teng mimpi, tapi badhe wonten Nabi saestu di Isra Mi'rajaken kali Allah. Jasadan wa ruhan. Awake yo Isra Mi'raj, ruhe nggih Isra Mi'raj niku jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah. Karena akan sebagian tiang sing mastani Nabi Isra Mi'raj itu nang mimpi to utawa nggur rohe mawon. Enten sing pendapat ngono. Lek Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku nggur nyawa tok rohe mawon, jasate mboten dari Isra Mi'raj niku mboten dadi mukjizat. Mboten dadi mukjizat. Wis kaya wong mimpi ngoten mawon. Nah, mergo teng Quran niku sampun disebut apa malih sampai dadi ayat pertama, dadi nama surat, berarti niku termasuk kejadian yang istimewa. Oh niku sing paling umum kita ngertos. Lajeng Kanjeng Nabi sadèrèng Isra Mi'raj niku enten peristiwa niki napa belek belah dodone Kanjeng Nabi diubah kali banyu Zam-Zam. Sing rata-rata kita ngertosi Nabi niku dibelah dodone wayah cilik nggih. Tapi Nabi dibelah dodone mboten ping setunggal, ping sekawan. Nomor setunggal pas Kanjeng Nabi yuswane sekawan tahun tasih alit niku. Tasih dimong Halimatus Sa'diyah niku. Tasih dimong kali Halimatus Sa'diyah pas dibelek kanca-kancane wedi. Muhammad dibelek dadane karo wong dioperasi. Padahal Nabi itu dibelek dadane layah rujuk damama boten medal darahe walayah syukur alamama boten krasa lara badan blas. Yo ora lara, yo ora getiyen. Cuma itu bekasih. Niku umur 50 tahun. Lajeng sing nomor kali umur 11 tahun. Dadi balik Nabi dibelek malih kali malaikat Jibril. Soalnya umur 11 ini kan badhe balik. Ben dadi pemuda sing resik, gak koyo pemuda ya. Terus dibelek malih umur 50 dosa nampani wahyu pertama. Mergo atine Kanjeng Nabi badhe diseni Al-Qur'an, moko Kanjeng Nabi dirisiki rene tambah resik malih wis ping 3. Nomor sekawan dadi Isra Mi'raj niku dibelek malih. Isra Mi'raj niku kadang kita rada rada ngeyel, sing penting ngadanoe pas tanggalan. Tanggalane 17 Rejab. Nek Beijing itu berarti dakwah dinten Jumat nggih. Nah, kita kan rata-rata pengine Isra Mi'raj itu nek gak wis malam Jumat Beijing utawa Jumate ngoten.
ngepasno kalender merah. Nah, iki info mawon nggih sajane Isra Mi'raj niku mboten enten kesepakatan ulama tanggal. Sanes ulama itu beda-beda netepno Isra Mi'raj. Enten sing mastani tanggal 17, enten sing mastani tanggal 17. Enten mastani wulane wulan Rejab. Dadi ulama itu mboten sepakat. Taune mboten sepakat, bulane mboten sepakat, tanggale mboten sepakat, dintene mboten sepakat. Kita niku namung nderek umume tok. Umume kita wis kadung ngertosi nek Isra Mi'raj niku dawa bulan Rejab tanggal 7. Padahal ulama niku kuat. Enten sing mastani wulan Syawal, enten sing mastani wulan Ramadan barang gitu. Enten sing mastani wulan Dzulhijjah, Dzulqa'dah, ono tanggale nggih beda-beda. Taune mboten sak. Sehingga jenengan nek badhe ngawontenaken Isra Mi'raj niku bebas mawon. Kapan mawon monggo. Sing penting kan kita niku saged pikantuk elmune Isra Mi'raj. Sonten mboten usah kudu nempakno tanggal. Kemudian kita bahas tentang tafsir saged dhewe. Surat Al-Isra wau kan dibikak ngangge subhanalladzi asra. Tenggene Al-Qur'an. Lafaz subhana niku jumlahe 18 Al-Qur'an. Lafaz subhana itu jumlahe 18. Sing subhanaka niku jumlahe 9. Sing subhanahu jumlahe 14. Tapi lafaz tasbih teng Quran boten namung subhana, subhanahu, subhanak. Niku jumlahe total 9. Teng Quran niku enten subhana sing bentuke fi'il madhi. Niku sabbaha. Teng Quran enten sabbaha lillahi ma fis samawati. Enten bentuke fi'il mudhari yusabbihu lillahi ma fis samawati. Enten bentuke fi'il amr sabbihisma rabbikal a'la. Enten bentuke masdar tasbiha utawa subhan. Dadi lafaz tasbih teng Quran niku lengkap komplit. Fi'il madhi zaman dulu, zaman lalu ngeten. Fi'il mudhari zaman hal, zaman mustaqbal, sekarang dan yang akan datang niku ngeten. Fi'il amr menunjukkan perintah yang akan datang niku ngeten. Bentuk kalimat masdar sing bentuk baku tidak ada waktu niku ngeten to. Artine nopo? Artine kita niku dikengken senantiasa maos tasbih, terus menerus maos tasbih. Boten namung 1 atau 2 waktu mawon senantiasa. Cuma ada beberapa dawuh Kanjeng Nabi termasuk tindak lampahe Kanjeng Nabi sing niku ngangge tasbih. Contone napa? Niki wau bar salat dikengken maos tasbih. Pinten? 3 tasbih 3 tahmid 3 terus takbir 3 jumlahe 99. Maki setunggale satu sih digenepno la ilaha illallah. Tenggene tahlil kita kan nggih maos kalimatani khafifatani fil lisan faqilatani 'alal mizan habibatani ilar rahman. Enten 2 kalimat sing diucapno lisan iku enteng ora abot, tapi ngebot-ngeboti mizan timbangan amal tur didemeni kali Allah kang Maha Rahman. Jadi apa?
subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Diwalek mboten napa-napa. Subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi. Nek to mriki subhanallahil azim riyen napa subhanallah wa bihamdi riyen? Hamdiri, betul apa? Pancen riwayate kata. Enten sing subhanallahil azim riye, enten subhanallah wa bihamdi. Enten sing subhanallah wa bihamdi riye, terus niku nomor kali. Nomor 3, nah iki senengane jenengan iki. Nomor 3, Nabi niku nate dawuh, boten dawuh bisa jane. Enten tiyang niku sowan teng Kanjeng Nabi sambatan masalah fakir, masalah nopo melarat. Kanjeng Nabi kula melarat, Kanjeng Nabi kula niku diparingi tips ben kula gak melarat suwi-suwi. Nah, kali Kanjeng Nabi didhawuhi, lho, apa kowe durung diulangi tasbih malaikat? Tasbih napa Kanjeng Nabi? Nah, wocon bermari sholat sunnah fajar sampai sadurunge sholat subuh. Nah, jadi beradzan subuh jenengan lak nglampahi sholat sunnah. Nggih. Sebutannya sholat sunnah fajar utawa qobliyah subuh. Dan niku jenengan mau tasbih sampai sadurunge qomat. Napa niku subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astagfirullah karena dia astagfirullah. Utawa riwayat itu tambahin wa atubu ilaihi. Oh, bebas. Tadi sing tekan iku mawon subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astagfirullah. Nek saged mi'ata marrah diwaca ping 100. Niku diwaca cepet ae. Nah, soalnya kadang kan jarak antara adzan subuh karo qomat rada cepat. Nah, jenengan mau cepet mawon. Makanya sholat qobliyah subuh itu ojo suwi-suwi. Ojo suwi-suwi. Wong Kanjeng Nabi nek nglampahi sholat sunah fajar qobliyah subuh itu cepet. Khafifatani Kanjeng Nabi. Dadi rakaatani khafifatani. Bahkan oleh Sayyidah Aisyah, koyo-koyo Nabi nek sholat sunah fajar, sholat sunah qobliyah subuh, koyo-koyo gak maca Fatihah, koyo-koyo saking cepete ngoten. Jadi sholatnya pendek mawon, cepet mawon terus sudah wiritan niku mawon. Niku khasiate faedahe nolak kemelaratan. Lek nolak kemelaratan berarti nekano kesugihan kan teman-teman. Oh niku sing pertama. Lajeng teng ngene surat Al-Isra niku kan damel lafaz subhanalladzi asra. Asra niku artine dilakokno karo Allah. Nabi niku mboten mlaku karepe dhewe. Mboten isra-ira karepe Kanjeng Nabi. Aku tak ngelencar nang Masjidil Aqsa, aku tak munggah langit, mboten. Nabi mboten gak ada kekarepan. Moro-moro ditekani malaikat terus didhawuhi kengken dan iso. Terus carane ya napa? Nete buruk dikancani kali malaikat Jibril. Jadi Nabi niku boten gak ada planning, langsung digudalno teman-teman. Dan itu kedadeane danu asra bi abdihi laila. Makanya nyebutnya laila mesti danu. Cuma ulama beda wae. Malam nopo Kanjeng Nabi tidak Isra Mi'raj. Enten sing mastani malam Jumat. Enten sing mastani malam Sabtu. Bahkan tenggene Al-Bidayah wa Nihayah tadi Ibnu Katsir niku nyebute malam Senin. Jadi malam Senin niku Nabi lahir ya dina Senin, diangkat dadi nabi ya dina Senin, Isra Mi'raj ya dina Senin, hijrahe ya dina Senin, sedane ya dina Senin. Niku enten sing masalah ngoten, tapi ulama beda bener. Makane ngerayakno utawa mereneti sopi itu bebas mau. Bahkan umami jenengan pun bablas Syakban rupa. Terus jenengan ngawontenaken sopi terus bebas mboten napa-napa. Wong pancen sing tok pendhet niku ilmune.
Boten kudu ngepasi, boten. Peringatan Isra Mi'raj itu termasuk adat, bukan termasuk ibadah yang muqayyadah yang harus dilakukan pada waktu dan tempat tertentu. Boten, bebas musa. Oh, lajeng kemudian nyebutnya tentang Quran wau subhanalladzi asra bi abdihi, nyebutnya ngawe bi abdihi. Allah memperjalankan di malam hari hambanya. Abdun niku nek tenggene arti niku budak. Budak utawa kawula. Hambane Allah niku bi abdihi. Kaya niki mosok Kanjeng Nabi disebut kali kawula. Kok mboten disebut kali statuse sing liya kaya rasul, kaya nabi, mboten. Ternyata nyebute pakai bi abdi, bukan bi nabihi, bi rasuli, mboten. Kene napa? Karena justru pangkat abdun, pangkat kawula mungguhe Allah iku pangkat sing paling dhuwur. Mungguhe Allah iki. Nek mungguhe menungso pangkat sing paling dhuwur ya rasul, nabi, ngoten. Tapi nek mungguhe Allah dari sudut pandang Allah sing paling agung teng sisine Allah, sing paling mulya sisine Allah, niku kawula. Makanya perintah Allah teng kita, teng jin kali teng menungso niku kan namung ngemawula, namung kengken ibadah kan ngemawula. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kita niku diciptakno Allah namung kangge supaya ngibadah mawon tengene Allah. Boten kangge dhuwur-dhuwuran derajat, sugih-sugihan, pinter-pinteran. Tujuane supaya sinten sing paling ngibadah tekun tengene Allah. Bahkan tengene surah Al-Fajr, syarate wong mlebu swarga niku nek wis dadi kawulane Allah sejati. Syarate mlebu swargane Allah niku nek wis dadi kawulane Allah sejati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Ibadi dhisik baru wadkhuli fi jannati. Dadi kawula sing tenanan dhisik, dadi kawula sing sejati dhisik, baru iso mlebu swargane Allah. Nah, makanya terus para ahli tafsir, umpama ana derajat sing luwih mulya tinimbang abdun, maka mestine tenggene surat Al-Isra nyebute boten namung bi abdi. Nah, niku berarti mungguhe Allah pangkat tertinggi niku abdun, pangkat kawu. Terus lanjutannya ayat subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Nah, Masjidil Haram niki masjid tenggene Mekah nggih, sing ten lebete enten punjere kiblat kita sedaya. Ini kula apa? Ka'bah niki kanthi wasilah kita ngaos, kita saged ziarah Mekah Madinah. Sakeluarga setiap tahun bola-bali kanthi sehat walafiat, ra usah gawe duit dibiayai, saged budi utangi tangga pokoke gak usah poso. Kadang-kadang kula lek donga Allahumma maksudna ziarah Makkah wal Madinah fi kulli sana marratan ba'da marrah bi ghairi ta'abin wala masyaqqah. Ya Allah, dengan paringi kula rezeki saged ziarah Makkah Madinah saben taun bola-bali tanpa susah, tanpa poso. Mbok carane piye? Dengan atur wae. Lha iso tanpa biaya, mbok piye carane? Masjidil Haram niku nggih termasuk awwala baiti. Nek Quran itu inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi
bibakata mubarakallahu dan lil alam. Ka'bah nggih utawa Masjidil Haram. Masjidil Haram itu kan nggone luas. Sing tengah-tengah punjere niku Ka'bah niku omah pertama. Punjer pertama. Menungso niku hajine kiblate teng kene Ka'bah. Tawafe teng Ka'bah. Nek sing malaikat teng kene Baitul Makmur, langit napa langit sapitu. Dadi sakjane Ka'bah nek ditarik lurus minggat niku tembus Baitul Makmur. Malaikat ibadah teng mriku kita ibadahe punjere teng kene Ka'bah. Nah, Masjidil Haram niku lanjutan niku kan Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa itu masjid kedua. Masjid pertama Masjidil Haram, iki Allah lho, sing ngetokno Allah Masjidil Haram. Sing kedua Masjidil Aqsa. Nabi nate disuwune pirsa, Kanjeng Nabi omah pertama niku nopo? Ya Masjidil Haram. Nek sing kedua apa? Masjidil Aqsa utawa Baitul Maqdis. Nah, kaceke pirang tahun antara Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa? Kaceke namung 40 tahun. Iku nyebutaken teng riwayat. Lah Masjidil Haram iki enggak ada keistimewaan. Sing paling kita kenal keistimewaane ini ku nek sholat ke Masjidil Haram itu ganjarane kaya 100.000 sholat. Tenggine ditune bukan koyo tapi luwih tapi. Sholatun fi Masjidil Haram khairun min mi'ati alfi sholatin min siwahu. Sholat setunggal teng Masjidil Haram niku luwih apik timbang 100.000 sholat teng ngene liyane Masjidil Haram. Wa sholatun fi masjidi terus Kanjeng Nabi. Lan siji sholat teng ngene masjidku, masjidnya Kanjeng Nabi masjid nomor berarti. Masjid Nabawi niku khairun min alfi sholatin fi masiwa. Nek sholat tenggene Masjid Nabawi niku luwih apik timbang 1000 sholat tenggene masjid liyane. Wa sholatun fi Baitul Maqdis utawa fil Masjidil Aqsa niku khairun min 500 sholatin fi masiwa. Nek sholat teng Masjidil Aqsa niku kacete luwih apik 500 sholat timbang sholat tenggene masjid liyane. Niku keutamaan 3 masjid. Masjidil Haram, nomor kali Masjid Nabawi, nomor 3 Masjidil Aqsa. Lajeng tenggene Isra Mi'raj niku sing digawe junjukan Kanjeng Nabi niku masjid. Masjidil Haram terus tenggene Masjidil Aqsa. Niki gak ada khidmah sing wagem sangat. Nggih niku kita dikengken nyekeli masjid. Kengken berpedoman kali masjid. Maksudnya tiang niku, tiang Islam niku diperintah Allah kengken memakmurkan masjid. Makanya dalam Quran disebutkan innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir saterusé. Lan perlu kita sadari saestu nggih, iki kan disebut napa nadir, napa takmir, napa sing wakaf. Niki bolak-balik tuwa-tuwa. Kudu disadari masjid iku dudu wae kita. Nggih. Masjid iki mboten wae jenengan. Masjid iki mboten wae wong karang nampa. Masjid iki wae Allah. Maka Al-Qur'an sebutane innal masajida lillah. Masjid iku wae Allah. Berarti aturane kudu gawe aturane Allah. Lek jenengan duwe masjid tapi gak pengen dipasarne nang Allah, yo aja diwakafne. Niki pun wakaf dhewe. Ampun, itu sertifikat itu. Mau diurus deh sertifikat ini.
Sertifikat itu kan sertifikat tasik hak milik saking pemilik sing rumiyin sing wakaf utawa pun dadi sertifikat wakaf. Sertifikat itu kan enten SHM, sertifikat hak milik berarti wae wong siji utawa wae wong perseorangan utawa sertifikat wakaf. Mangke di pirsani ini sertifikat biasanya mangke tiap tahun enten program saking BPN kerjasama kali Kemenak, kerjasama kali kabupaten, gratis, ngurusin gratis. Oke, makin dipirsani. Soalnya emang, nek umpama masjid niku sertifikatnya jek tulisannya wae wong emang. Ya iso digugat suatu saat iso digugat. Jadi masjid niku nek pun diwakafne, berarti pun dipasrahne tenggene Allah. Senajan to tenggene sertifikat niku utawa tenggene AIW, tasik namung teng kaulaan AIW, akta ikrar wakaf. Niku senajan enten nadir. Jenenge umpama Pak Supono, nadir Pak Supono. Pak Supono selaku nadir niki mboten pemilik masjid. Tapi nadir niku kengken ngerumat masjid sing tanggung jawab tenggene masjid. Bahaya ini nadir disuruh tanggung jawab saya itu bikin terakhir. Makanya istilah takmir tenggene Indonesia itu mboten ditemukan di luar negeri saja. Istilah takmir itu namung enten tenggene Indonesia. Niku dipendhet kali ulama-ulama kita Indonesia saking ayat wau innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Sing imam karo Allah, imam karo dina akhir memakmurkan masjid. Ya'muru akhir dadekno takmir. Sing meramaikan atau sing memakmurkan masjid. Niku ngamen. Dadi nek pun sadar nek masjid niki wae Allah, maka kita ngature kudu gawe hukum-hukume Allah. Betul ora kabeh iki. Kowe iki masjidku, wong yo ora oleh kuwanci kabeh, ora oleh. Ana tenggene ngapunten masjid ku sing dikuwanci iki jedhi lho dicaci. Jedhi nek enek wong mati ten masjid, kabeh mati nang jedhi dikaji. Banyu dipateni. Kabeh salat nang masjid ngenteni sing ada, ngenteni sing nah kan ini sakne fungsi masjid. Padahal ini lagi kangge ibadah itu apa? Lanjut kemudian masjid ini dadi wau ya tandane wong iman. Tandane wong iman itu memakmurkan masjid. Boten mungkin wong musyrik terus wong kafir memakmurkan masjid, boten mungkin. Jadi wong Islam sing memakmurkan sing ngrumat masjid. Kanthi apa nggih kanthi ngiseni kali ibadah utawa amal-amal sing manfaat kados ngaos ngeten iki. Terus kemudian tiyang niku nek tasih memakmurkan masjid utawa masjidé jek urip. Niki kula husnudzon niki limang waktu ada nggih niki. Enten nggih disebut jamaah wong 5, wong 2. Enten nggih limang waktu nggih. Masjid niku nek jek ada limang waktu. Jek enek sing salat jamaah. Niku insyaallah kampung niku, desa niku, dosa niku ora gede-gede nek ada. Nggih. Lho niku dawuh sing dawuh Kanjeng Nabi kawasan. Wa izzati wa jalali. Niki hadis qudsi. Sing dawuh Allah tapi sing nyampekno Kanjeng Nabi. Tapi sanes Quran. Wa izzati wa jalali, demi keagunganku. Inilah ahimu bi ahli ardi. Aku Allah kakene nibakno nang penduduk donya azaban, kape tak tibakno azab. Nah karena engkau kape tak turuni azab, kape tak turuni bala. Tapi faida nazartu, tapi ketika Allah aku masih melihat di dalam desa Karangnopo niku ila ummari buyuti, masih ada orang-orang yang mau memakmurkan rumah-rumahku, rumah Allah berarti masjid. Wa ilal mutahabbina fiyya, dan masih banyak orang-orang yang cinta kasih, sing rukun, ora padu. Wa ilal mustaghfirina bil askar, masih banyak orang yang suka istighfar di malam hari, berarti suka tahajud. Maka sorof tu dari kanhum,
maka aku Allah akan memalingkan adab dari mereka. Gak sido turun adab, gak sido turun belai. Jadi nek desa kampung dusun niku jek enten sing makmurno masjid, jek enten wong sing rukun-rukun, nggih. Jek enten wong sing istighfar wayah sahur. Niku mboten enten turun adab. Niku janjine Allah piyambak niku teng hadis qudsi. Tuntian niku nek makmurno masjid titik akeh, kita niku kan atine mangke kengken gumantung kali masjid. Ati kita niku gumantung kali masjid. Kapane ku dhuwur nang masjid. Bar dhuwur ana waktu longgar istirahat, mantuk riyin. Mangke asar masjid malih. Mangke terus mantuk saking asar aktivitas malih, kumpul keluarga, maghrib eling masjid malih. Mangke sebagian mungkin ngentosi sampai isya. Bar isya mangke terus kondur, kumpul kali keluargane, aktivitas itune subuh budal masjid. Pokoknya atine pikirane ilingane masjid. Nek sampai ngoten niku enten tiyang sing ilingane orientasine niku masjid. Niku termasuk tiyang pitu golongan pitu sing pikantuk yup-yupane Allah benjing dinten kiamat. Sabaatun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh. Enek pitung golongan, pitung wong sing pikantuk yup-yupane Allah benjing dina kiamat sing boten enten yup-yupan kejaba namung yup-yupane Allah. Gini ku al-imamul adil, pemimpin sing adil. Boten namung gubernur, presiden, lurah, pemimpin sing tingkat cilik-cilikan RT RW, pengurus organisasi napa-napa niku nek dadi wong sing adil pikantuk yup-yupane Allah. Wa rajulun nasya'a fi ibadati rabbi wa syabun nasya'a fi ibadati rabbi. Lan pemuda cah nom-nom sing gelem sregep ibadah nang Allah. Iku pikantuk yup-yupane Allah. Nang sing nomor 3 iki rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Yeniku wong sing atine gumantung teng ngene masjid, titik-titik masjid, titik-titik masjid, titik-titik masjid. Niki. Kemudian masjid niki enggak ada fungsi utawa manfaat, nggih, enggak ada fungsi manfaat. Manfaatnya apa? Siji sing paling utama, sing paling sering yeniku saged dienggo salat jamaah. Mergi kita berupa nek jamaah nang laruh to angel. Ngompakno wong sak omah niku angel. Ngompakno bojo, ngompakno anak niki jadwal kita mboten sami, tapi nek kita berangkat ke masjid, insyaallah ketemu jamaah. Jadi gampang nglakoni jamaah ke masjid itu gampang. Ana wektune, ana wonge nek nang omah kongelan. Sing nomor kali tenggene masjid niku saged kangge ibadah tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid niku sagede kan namung tenggene masjid tendang mboten langsung. Bahkan musala mboten langsung. Musala mboten langsung. Bener musala niku iso dienggo salat jamaah. Tapi ada beberapa hukum sing mboten saged dilampahi tenggene musala. Termasuk iki tahiyatul masjid. Nomor 3 masjid niku saged dienggo iktikaf. Nek teng liku nggih mboten saged. Makane teng masjid iku ndugi pertama, nggih, badhe kita ndonga niku. Jenengan nek ndonga mlebu masjid napa ndonga iki? Ndonga mlebu masjid niku. Allah. Ya sing paling pendek Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Nek dawuh Kanjeng Nabi sing dawa niku a'udzu billahi al-'azim biwajhil karim wa sultanil qadim minasyaitonir rajim. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma firli waftahli abwaaba rahmatik. Saya jenengan cukup buntut tok ra apa-apa. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Iku mlebu. Mlebu pertama langsung diniati iktikaf tenggene masjid. Awaitul iktikafa sunatan lillahi ta'ala. Wis ngoten mawon.
Jadi sepanjang kita mriku bahkan ten riwayat disebutkan wong niku dikei ganjaran sholat ten masjid boten namung pas sholat tok. Boten pas sholat tok. Pas ngenteni sholat yo oleh ganjaran sholat. Nah niki enak iki. Nek kita teng griya boten saged pikantuk ganjaran. Nek ten masjid jenengan sholat maghrib wow oleh ganjaran sholat. Terus badhe sholat kita isi kali ngaos ngeten iki. Kita yo oleh ganjaran ngaos, taklim, wa ta'allum. Nggih oleh ganjaran sholat. Mergo kita ini kan dalam rangka ngenteni sholat. Masya Allah. Niku saged teng masjid, nek teng omah teng liyane mboten saged. Terus kemudian teng masjid niku ugi didamel sholat Jumat. Didamel khutbah. Pengajaran ilmu itu salah satunya kita di masjid. Termasuk di masjid itu damel ngeten iki taklim wa ta'allum. Nek saged masjid iki komplit Pak Bu. Ngajine bapak-bapak ya enek. Ngajine ibu-ibu ya enek. Ngajine nom-noman sing arek nom-noman sing nom koyo Karang Taruna, kami jenengan dadi Karang Taruna sing enek ngisi ngaji apa-apa dikumpulno teng masjid ono. Larian Itali dikeno TPQ itu nggih saged. Jadi setiap umur, setiap jenjang niku ada isinya kemanfaatannya, ada ilmu. Karena ngenten. Tiyang niku nek budal nang masjid, mboten nenten niatan lintu kejaba ngaji utawa mulang ngaji, maka oleh ganjaran haji sempurna. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Man ghoda ilal masjid la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajjin tamin haji. Sapa wonge budal nang masjid ora duwe kekarepan lintu kejaba namung belajar ilmu kebaikan utawa mulang sing ngaji oleh ganjaran sing diulang oleh ganjaran kana lahu ganjaran pripun ka ajri hajjin tamin ya oleh ganjaran haji sempurna. Makanya jenengan boten usah cilik ati delok wong haji, delok wong umroh gak usah cilik ati. Melu seneng mawon. Alhamdulillah dulurku iso haji. Alhamdulillah dulurku iso umroh. Karena ngapunten. Kalau kadang ngatur ngeten. Jenengan itu nek saged haji umroh. Kadang-kadang kita sing saged haji saged umroh itu tidak lebih baik daripada orang yang belum bisa haji umroh. Karena mungkin saja menurut Allah wong sing dikersano Allah saged tidak haji saged tidak umroh niku bukan karena dia orang yang paling baik boten. Mungkin saja dia punya dosa yang dosa itu tidak bisa dihapus kecuali kalau berangkat haji berangkat umroh. Jadi jenengan boten usah cilik ati delok wong haji delok wong umroh. Mungkin mawon piyambake dene niku duwe dosa sing boten saged dihapus kelawan istighfar, salat, poso iso. Isoke dihapus nek gelem budal haji, budal umroh. Mergo teng mriku niku ya ibadah sing donya, ya ibadah sing nyawa, yo sing ibadah sing jasad raga sehingga oleh ngapus dosa resik tenanan. Kemudian sing angsal dilampahi teng masjid napa kan fungsi kali manfaate. Sing angsal dilampahi teng masjid napa? Siji turu. Tilem teng masjid angsal boten. Ayo jenengan waten angsal tilem teng masjid itu. Kanjeng Nabi beberapa sahabat ini tilemnya di masjid. Betul tilem larang kali Kanjeng Nabi boten. Jadi tilem di masjid boten masalah. Makanya zaman cilik jenengan riyen Pak nggih turun nang masjid. Mau poso-poso bahkan jarene bocah-bocah nek sing turu diangkat didhuwur. Biyen turun nang masjid umum biasa. Wong saiki masjid iku panci yo masyaallah. Cek pelite. Nomor kali ten masjid dolanan. Dolanan Pak. Angsal. Kula mboten matur wajib lho iki.
niki sing boleh dilakukan dolanan angsal. Dengan pirsani ten bulbul mau. Niku enten hadis Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah itu ningali wong Habasyah, wong sing ireng-ireng niku yal abuna fil masjid, dolanan ten masjid. Kali Kanjeng Nabi mboten dipenging, cuma Kanjeng Nabi niku nutupi Sayyidah Aisyah kali slendane ngeten. Ben boten saged ketinggal wong jaba wonten mawon. Tapi sing dolanan mboten dipenging kali Kanjeng Nabi. Dadi dolanan nang masjid niku mboten masalah. Sing mboten masalah ngotori najisi masjid nggih. Sing mboten masalah iku ngotori nguyuhi masjid mboten masalah niku. Sing ndadekno kotor, ndadekno najis niku mboten masalah, tapi nek nggur dolanan mawon mboten napa-napa. Niku yang Habasyah mboten masjid Kanjeng Nabi dolan. Bahkan gelung-gelungan nggih. Napa latihan pedang, latihan tombak, latihan gelung kangge persiapan jihad fisabilillah niku latihane teng masjid. Saiki PSHT kan kadang duwe tempat piyambak ya, napa teng balai desa napa Kanjeng Nabi teng masjid lah. Makanya jenengan tinggal teng pondok pundi lho, kula supen pondok pundi mangke. Niku matur salat jamaah, niku karpete ditata ngeten, tengah-tengah di matras. Terus bocah-bocah santri itu kengkeng gelung saya itu latihan gelung teng masjid, boten tempat jerambah boten teng masjid. Dan pikiran kok menging bocah utawa arek kok dolanan masjid gak ngerti hadis lho. Boten apa, sing boten nangsal niku nek sampe najisno masjid boten nangsal. Terus masjidnya dipipisi diisini boten nangsal. Niku sing nangsal namung tiyang bodho mawon. Nek wong bodho kok sampe ngotori masjid yo niku pancen wong bodho maklum. Tapi nek kita-kita mboten apa. Nomor 3. Masjid niku diisi kali nyanyian. Kali nyanyian. Ansal-ansal sing penting nyanyiyane mboten nyanyian sing haram. Sogo-sogo gak usah. Ojo sing iku. Ya sing selawatan lho lah, ojo sing kotor-kotor niku. Niku Hasan, terus Hasan nggih. Sahabat Kanjeng Nabi Hasan namanya. Niku nasyitu fil masjid wa qad kuntu nasyitu fil masjid. Terus wa marra Umar. Terus lewat Sayyidina Umar. Sayyidina Umar rada merengut, awale rada ngamuk. Masjid kok digawe nyanyi-nyanyian. Awale wonten. Terus Hasan itu matur ngeten. Wa qad kuntu nasyitu fil masjid wa fihi man huwa khairun minka. Aku biyen Umar tau nyanyi nang masjid persis kaya ngene iki. Dan biyen nang kene iki enek wong sing luwih apik saka kowe. Ini terus Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kalau Nabi Muhammad mboten dipenging, dijarno kali Kanjeng Nabi. Berarti nyanyi teng masjid. Pokoke mboten enten kemaksiatan nggih, mboten enten lirik sing haram, mboten enten lirik sing maksiat. Pokoke boleh. Sing mboten nangsal ku nek lirik maksiat mboten nangsal. Pun kemudian sing mboten nangsal teng masjid motori kaya ngidu mboten nangsal. Kanjeng Nabi matur al-busaqu fil masjid khati'ah. Ngidu nang masjid, motori masjid, nyampah nang masjid khati'ah dosa. Carane menghapus ya apa? Dirisi dhewe. Ya makane nek baca-baca ngeten iki wong ngeten kotaan aja sampai buang sampah teng masjid ini hukumnya dosa. Nomor kali sing mboten nangsal masjid dihiasi kangge kesombongan, api-apian karo masjid kono. Dikeki ornamen kayak macam-macam sing niate sombongan mboten nangsal niku makin dadi pemberi kiamat. Nomor 3 sing mboten nangsal teng masjid nek kilangan barang nang masjid ojo digoleki. Jarno ae, Pak. Engko nek wae bali yo bali dhewe iki. Lho, tenggene masjid niku nek enten tiyang sing kilangan terus golek barang nang masjid Kanjeng Nabi ndonga yo napa? Larot dampo. Mugi gak dibalekno apa? Tambah ditungakno. Nggih. Dadi nek kilangan barang nang masjid jenengan wudu kok jame tangan ketinggalan. Jarno ae, Pak. Nek rezekine sampeyan yo bakal balik. Nek dicukup wong berarti untuk rezekine sampeyan. Ngono ae. Lho gini ku sing dawuh Kanjeng Nabi. Terus sing mboten nangsal teng masjid niku jual beli, dodolan nang masjid mboten nangsal. COD terus janjian nang masjid mboten nangsal.
Nek nang arepe masjid mboten apa jenengan COD. Aku nanti jajane ngarepe masjid Baitul Iman ora apa-apa, nek nang jero ya ora oleh. Ngawur COD. Terus sing mboten angsal nomor terakhir sing mboten angsal masjid niku menghukum tiang atau hudud iqamatul hudud teng ngene masjid benar. Artinya ngeten. Nek menghukum wong nang masjid niku mboten angsal. Berarti beberapa hal yang semisal dengannya maka juga tidak boleh. Contohnya apa? Menghukum secara sosial, ngilokno wong, mencaci wong, nyalahne wong, niku teng masjid mboten angsal. Hukumnya haram. Karena itu termasuk koyok nyalahne wong. Jadi nyalahne wong kok teng masjid mboten angsal. Masjid iki dibangun usisa alat takwa. La masjidun usisa alat takwa, dibangun didasari karo takwa. Berarti bingung ibadah sing manfaat makanya kula suwun masjid niki kudu makmur saestu. Makmur kanthi napa? Salat jamaah ae monggo dimakmurne. Taklim wa ta'allum, mulang ngaji dimakmurne. Umpami kok sementara ini namun enten TPQ niku TPQ-ne di rumah sing sae. Mungkin ngapunten nggih kula dereng saged ngaos kangge bapak-bapak ibu-ibu karena niku wektale termasuk kadang sakniki sering Jawa nggih ngoten iki dereng saged. Umpami kok jenengan saged nekakaken guru sing saking lintu saged mriki monggo kersa. Kula suwun iki masjid kedah makmur saestu. Makin kesakno sing wakif. Wakif niku pun mewakafkan tanahe ben dadi masjid, ben dadi amal jariyah. Nah iki mboten dienggo saestu. Apa maneh naudzubillah masjid gak digawe makmur ibadah malah dienggo padu niku. Malah cilaka tenan. Padu nek njobone masjid iku pun dosa. Apa maneh padu nang jerone masjid tambah dosa dobel niku. Makanya masjid iki ojo sampai dienggo eker-ekeran. Ayo sing kompak ngeramekno masjid, makmurno masjid dienggo kemanfaatan. Pun niki kan saged kula aturaken niki dereng saged kula bahas alladzi barakna haulahu linuyahu min ayatina saterusé niku dereng saged namung sampai Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Kamu dengan kata subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu